Yakso arep takon apa aja malah celempongan. Aku arep takon. Ratu Ndarawati nendi? Ratu Ndarawati kuwi kondange akeh padha nyebutake jejuluke Prabu Kresna. Dasar para nyata. Jelas. Ayo kowe ngerti apa ora? Kowe ngerti ora? Nek ngerti dudohno, nek ora ngerti bloko wae. Bloko Suta Yaksa aku ora mangerteni. Wah, goroh kowe. Jelas. Wah, tak amuk legane ngate kowe. Wah. Pandhita tak uyak malah lunga malah ana ratu ireng cemane kowe sapa? Ah. Woi. Lenggah bawa ureban.
pamak sineblak maruta kekancangan temanggegono. Wekasan sirna sinapu dening soroting Sang Hyang Arka ingkang nedheng manjur wonten tengahing ratri. Nalika semanten nuli Sang Prabu Somadenta ratu tetulaning Sang Prabu Gagak Sinampara kundur saking negari Ngamarta ngandhi tuyamundi ngasta wujuding gendhaka. Ingkang pranyata nalika semanten wis kepareng sowan wonten ngarsanira Sang Prabu Gagak Sinampara Nalindra ing parang raja. Dasarnya Nalindra tuhu sekti kalintang jayaning aprang. Pramila sajuga jumbo kelawan dedeg piadekipun. Dasarnya Nalindra gegagah bideksa godhek wok simbar jojo. Nadyan to nalika semanten kawontenan madyaning karaton negari ing parang raja wis katon brawira mewah katon kuncara ananging Sang Prabu dereng rumaos tentrem tuwin dereng rumaos lega menawi dereng nyandhing prameswari ing Ngamarta nenggih Sang Dewi Wara Drupadi. Nalika semanten lenggahira Sang Prabu Gagak Sinampara sinebut ringkeng bapa ingkang dados pujangganing tuwin tetuangganing praja negari parang raja nenggih peparap Sang Tapa Begawan Dandang Basurata mewah ugi sinebut dening Sang Arkyana Patih Muka Dirga nalika semanten sigra marwani pangandikan temah kawedharing lisan. Satemah kaya wong ngimpi kalamun tinulung Pandhawa mulat sirnaning lawan wong agung padha kalepyan geni murup siniram lisa diteterto kaya baksi kelangan uni kaya baksi ilang uni ilatala wong dedian kala Rudra Mas Patik Raja Dewaku nuwun mangke bapa penemban bapa penemban Dandang Basurata anggenipun kapiji rawuhipun kula piji wonten ngarsanipun Geng Putra pun Gagak Sinampara bapa penemban Dandang Basurata ya nggih anak Prabu
Anak Prabu Gagak Sinampar miji kelawan wisuan ingkang bapa. Kaya-kaya wis titi mangsa wis nekani noyah nayuh Baskara. Jeneng para Anggara Prabu Gagak Sinampar kaya-kaya wis antuk nugrahaning dewa. Ha iki Bapak katitik kula nyawang bisawanipun Yayi Prabu Somadenta kula sawang mundi tuwin ngasta wujuding gendhoga. Iya. Pun rati cumeplong raos sing manahipun ingkang putra Bapak. Ya yen mangkono tumuli kadhawuh ana sartane kadangu. Ya kuwi Prabu Somadenta ingkang wis kepareng maju anggone sowan. Iki Bapak iki. Yayi Prabu Somadenta. Kula wonten dawuh timbalan paduka Kanjeng Koko Prabu Gagak Sinampar. Marata Syagi. Gandeng tak kira ora sandadak siadi walaka, ora sandadak siadi bloko lan ora sandadak siadi matur. Mesti wae gendhaka ingkang mbok asta ki ana kejaba ingkang mapan mancing nang sakjeroning gendhaka. Putri Ngamartaya kuwi Dewi Ora Drupadi. Koko Prabu kepareng ngestaken dawuh. Samangke monggo kersa anggen paduka badhe nampi kanugrahan saking para Jawata. Kula sampun beta wujuding gendhaka menika kula aturi nampi Koko Prabu. Kene. Beremban. Anak Prabu Gagak Sinampar ana dawuh apa? Gendhoga sampun kula regem, sampun kula cepeng wonten ngastanipun ingkang putra. Iya. Mula gageh kula nyuwun pangestu saking paduka Bapa Remban. Samangke mugi anggen kula badhe mikak ponang gendhoga. Tumuli Sang Dewi Ora Drupadi medal saking telenge gendhoga. Mugi samangke anggen kula mbangun slaning atrami, bangun bebrayan lawan Dewi Ora Drupadi. Sakmangke kula nyuwun donga pangestunipun Bapak Remban. Mugi langgeng. Iya. Langgenga dayaning pangestunipun Bapa nggih. Wah, loh. Wah. Waduh. Wah, edan. Bapa Remban. Ana dawuhmu apa? Kepiye ngene? Oh sajak kaya-kaya ora bisa mbukak tutuping gendhaka. Edan-edan parat menungso ora tatal. Kula nedya mbukak ponang gendhaka nanging elokipun saestu rapet anggenipun nutup. Wah, mbok menawa pancen jumbuk lawan Dewi Wara Drupadi ingkang uga rapet anggone manembah lawan kakung. Iya. Apa perlu sak biyantunipun Bapak? Nuwun mangke. Elokipun dayaning gendhaka. Kula nedya mbikak ponang gendhaka nanging wonten daya pangaribawa ingkang nempuh sarandunging badanipun ingkang putra temah ndrodhok saknalika Bapak Remban. Lah kok dadi eloke kaya mangkono. Patih wonten dawuh sinuwun, Patih Mukadirga wonten timbalan. Mbok menawa Yayi Patih Mukadirga luwih isa sartane luwih
duweni daya kekuatan ingkang luwih tinimbang pun Kakang. Marata Dyaki. Bukaan Ponang Gendaka ngestaken dawuh Kanjeng Kaka Prabu. Apa penemban menika kados pundi? Walah. Lah kok dadi kanane ngedapi-dapi. Gawe pengerame-rame ratu ing negara Parangraja. Mbok menawi wonten iku pamrayga saking Paduka Bapa Reman Dandang Basurata. Mangkene ya nggih nuwun sewu. Gandeng wujuding gendaka iki temokake sartane ingkang manjing telenging gendaka ora kejaba putri ing tanah Jawa. Kamangka gendaka iki wis binaya ana ing tanah sabrang. Pun bapa ngrasa sartane pun bapa duweni iguh. Kepiye yen to mungguh mengko ingkang buka ponang gendaka iki dudu wong ing tanah seberang nanging uga titah ingkang mapan ana ing tanah Jawa. Mula kang saka kuwi prayogane utusan kelawan Nayaka Praja ing Parangraja supaya ning ngupadi wong sekti kalintang jayaning perang. Syukur-syukur Brahmana winasis 1000 sugata miyang para nimpuna binaya ana ing tanah seberang ya ing negara Parangraja nggih anak Prabu. Kagatrisang kapirang-urinang pul kinempet-kempet dosa ngertaning bawana. Prayogi mekaten Bapa Nemban ya. Yen mangkono patih Muka Dirga kula wonten timbalan Paduka sinuwun. Marata Dyaki. Sowan ing tanah Jawa. Sowan ing tanah Jawa upadinen pendhita ingkang ngeduga duweni kadigdayaning luwih. Ing sakmengko bakal ingsun dawuhi supaya mbukak telenging gendaka. Mengaten lajeng benjang menapa mangkatipun ingkang abdi. Ora ketang sambung bocah lintang tumli budal dina iki. Mengaten nyuwun tambahin pangestu yen pamit. Aja kaya bocah cilik. Patih Muka Dirga. Wah! Sumbara mawa lindha bumi kuncing ku maludha kuntara katok lumembak penyune kumambang walatala
Abata dikaya ngapa? Aduh dikaya ngapa? Nadyan temeka lak-lakaning naga nanging yen to ingkang dawuh ratu Gustiku ya sesembahanku sinuwun Prabu Gagak Sinamar. Sengara aku wani nduwa keparenge ratu Gustiku ya. Aku tak ngambah dirgantara golek ana ngendi durunge Pendhita Sekti Kalintang Jayaning perang ingkang mapan ning tanah Jawa. Sakrawipun Ndara Abimanyu wonten wigatos napa Ndara? Mboten adat sabenipun rawuh wonten ing ngalas Ngara-ara Jembar. Lah kok menika rawuh wonten mriki sajak. Sajak apa reng sing cetha reng? Sing cetha reng tak kepruk ndasmu lho kowe sabar. Iku selak sing nyaron ora bali mbuh ning endi dangkane saiki. Murca sing nyaron murca. Wis men. Men arep bali ya. Ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara. Nggih Ndara, bekti kula kunjuk lan kula nyadong dawuh. Nggih Ndara. Adat sabenipun Ndara Abimanyu menawi rawuh wonten mriki menika terus maringi sing werna abang. Oh wis. Mendremis nek Bagong ngene. Nala garing ya tak tampa Petruk apa dene Bagong. Nggih. Enten wigatos napa teka rawuh sengkan-sengkan ten mriki? Rikala semono aku wis ngandhi sartane aku wis matur. Nggih. Ana ngarsaning Siwa Semar Badranaya. Kalamun ta wektu dina iki Abimanyu bakal ngupadi ana ngendi? Murcane wa Prabu Indwaraka. Ya ora kejaba mung wa Prabu Sri Bathara Kresna. Lan mula pun ngendika kalih Bapak Semar. Iya Nala Gareng. Teng pundi menungsane? Kan mriki ngomong ora ndang disusul. Bapakmu dawuh kelawan Abimanyu, kalamun to Abimanyu kudu met-metuk kelawan Panakawan. Utamane Bagong ingkang keladuk nggone gegojekan ingkang kurang ndeduga. Ngapunten karang niki wau garape sindan-sindan kalih wiyaga. Sindan-sindan sing rupane kaya kula niki. Oh, aja ngawur to, Gong aku ora. Nembe ngajari sindan kula niku. Iya kena ngajari ning nganggo duga-duga. Nggih. Jane ming sak minumane banyu. Kula ajari ngoten niku mboten isa-isa sindane. Iya ora dadi ngapa nggih. Yen mangkono ayo ndak kanthi budal kupadi ana ngendi dununge. Siwa ora kejaba Siwa Prabu Ndarawati ya Siwa Prabu Sri Bathara Kresna. Bapak dikanthi lho Ndara. Iya Nala Gareng ora kendhat sartane ora kurang, ora luput Siwa Semar bakal tak kanthi Nala Gareng. Apa reng? Milih. Sorote Pandam Sumula. Iya. Terus aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyangking bakar apa kencanane isine dongata tolak sandang kelawan mangan. Rupamu delok ngunsutingan apik banget lho, Reng. Men.
Wis ning ndak modar kowe engko. Ya ya. Ngono ora. Nek ngaten kula namung kersa nderek dawuh sing Andikandara Abimanyu. Aja nganti keri bapakmu kae wis tak kani. Nggih, engko kula dherekaken bidal ngupati wonten pundi dunungipun ingkang wa. Ndarawati Ndara. Iya iya. Ya terus disik aku ngonteni bapak. Bocah ijak nyambut gawe mah micek. Lah boleh lunga saka saron kuwi micek lho wah. Ngene kok njaluk undakan bayar. Ya, kowe titeni kowe. Lho. Iki kok wis melenyek iki engko kek Ndara Abimanyu sing ngidake lho. Lencong e. Asem e. Nek ora ngene carane bocah ki tuman wae. Wah, iya ta. Mampu banget ya. Ora tak buantem buataku raine mongso iso. Terus mbok karo wong tuwa ki ora kurang ajar. Aku nek ora tak bandem ndasmu ora tangi kok. Heeh. Mangsane Ndara ndi Ndara? Wis budal. Ah kok ora ajak-ajak aku e. Ngapa? Kok mambu telek, Tru? Ambu. Aku engko ngempet kemeton ning kathok. Ora. Ambu wong kowe mau lagi wae turu kok. Endi ana ambune telek kuwi? Kene mambu. Kene ya mambu itu. Ah wis bakune nututi Ndara Budal mah ora apa-apa lah. Dasare parfumku keri kok. Ndara ngatos-atos lho Ndara pacobane kathah.
Dedep-dedem prabawane ing ratri sadara wis manjer kawuryan tan kuciwa memanise manggap Sri Nartayang dalu Sinewaka sang tasih gelar neng Cakrawala winulat ngalangut prantine peksa kebekan saking Kentaranggono kang sumiwi warata Mas Rama sidham saring bawana langgeng Gusti mugi ngayomana marang pertapan harga peni sak isine aja kendhat sartane tansah ngayomi marang sak pepadaning titah. Duh Gusti kula nyuwun pangapunten sedaya kalepatanipun ingkang abdi pun sudi wilasa. Duh pangeran ora menguta dhisik cantrik Kertiseta marata diake jeneng para ingsun wiji aning pratapan harga peni padha kanthi slamet ora harja sowanmu cantrik ngawulangon inggih sang pinandhita sang penemban sudi wilasa amici dhumateng wiswane ipun ingkang abdi pun cantrik Kertiseta. Iya cantrik. Kepareng wilujeng sowan kula bekti kula konjuk candhaping pepada paduka sang pinandhita. Cantrik Kertiseta kula wonten timbalan. Jeneng para kelawan aku iki padha-padha letitahing Gusti. Aku kelawan kowe kuwi mung sak pepadaning manungsa. Manungsa aja nganti manembah sartane aja nganti nyembah marang sak pepadane. Luwih-luwih kaya ingkang wis mbok lakoni iki mau. Jeneng para cantrik Kertiseta nyembah tumuli ngambung dlamakaning Begawan Sudiwilasa. Aja mbok baleni meneh ya cantrik. Saru kalamun dinulu sartane ora trep tumraping kadarman ya darmaning menungsa urip ana ing alam padhang ya pancen bener kepara nyata menungsa kudu tansah ngajeni mring sak pepadane nanging aja nganti jeneng para mbaleni tumindak ingkang kaya mangkono mau. Nyuwun sewu penemban
Ancas kula menika namung kepengin ngasung bekti wonten ngarsa paduka Sang Pinandhita. Ora. Menungsa ora dikeparengake ndungkluk. Kejaba mung ana ngarsaning Gusti ing karya loka. Menungsa ora dikeparengake sujud, kejaba mung sujud ana ngarsaning Gusti ing karya jagat ingkang tansah murba kelawan donya sak isine. Mula kang saka kuwi yen to ngasi jeneng para cantrik Kertiseta mbaleni tumindang kaya mangkono sing dosa dudu kok sira cantrik Kertiseta. Nanging ingkang dosa nyandang dedosane ora liya kejaba mung Begawan Sudiwilasa. Inggih. Sewu-sewu kalepatan kula diagung pangaksami penemban. Ya ora dadi ngopo. Sabanjure mesti wae jeneng para cantrik Kertiseta kaget. Kena ngapa iki dudu dinaning mawiyatan ning martapan harga peni. Teka Begawan Sudiwilasa nimbali sartane nglarepake kelawan praptamu. Cantrik yektine wis mantara suwe anggone Begawan Sudiwilasa manjing ning martapan harga peni. Sayekti anggonku ngracut busana kanalindran tumuli aku madeg sarta ning nggunake busana kabrahmanan tangeh lakone yen to datan ana gegayuhan ingkang keduga kepengin tak gayuh sartane tangeh kelakone sengara bisa kelakon Begawan Sudiwilasa madeg pandhita ana ing martapan harga peni yen to tanpa ana sababe. Mula kang saka kuwi cantrik wektu dina sak mengko iki Begawan Sudiwilasa bakal jarawani apa ta sejatine ingkang bakal ndak gayuh nggonku mapan ana ing pertapan harga peni iki cantrik Kertiseta. Permara remeng aswa nyong ambrengeng. Kadhe karenaning kaswase Yaning marga kamalatku tumiring Sang Gandawastratmaja dereng ngantos paripurna nggenya Sang Pinandhita ya Sang Begawan Sudiwilasa medhana sabda pandika tinampi dening cantrik Kertiseta. Nalika semanten kapireng aloipun sanggya para cantrik manguyu jejangga samya alok bilih wonten nayakaning praja ingkang minggah ing pertapan harga peni la sinten punika tansah kejawi namung pepatih negaring Parangrajan Negeri Sangrekna Patih Mukadirga minggah ing pertapan karo cingak Sang Begawan Sudiwilasa wau. Sang Kurukula Yanamotosa Sang Sri Yanamotosa Sang Sri Dadya ketering angkasa mulat arisang sira turangga kara
Nuwun mangke kisana. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi pun sudi wilasa kula tadah padana. Teka sakmenika minggah wonten ing pertapan ing sudi wilasa. Menawi kula titik saking busananipun sing ngandika mriku salah sawijining nayakaning praja. Teka jengandika ngginakaken busana patih nuwun sewu rekyana patih. Panjenengan menika nayaka saking pundi sinten kekasihipun rekyana patih? Latala ya jagat pangestu ngurwayahu Bathara Jagat. Mengko dhisik jerone aku ngambah dirgantara aku nganglang jagat saka ing angkasa aku nyumurupi ana wujuding pertapan kamangka pertapane sumunar tejane nganti nyulapi mripatku. Beneran Gusti kowe kuwi sapa lan kowe kuwi mapan ana ing pertapan ngendi? Pertapanmu iki jenenge apa? Inggih nyuwun pangapunten rekyana patih. Mbok bilih Suti mestani dhateng jasatipun ingkang abdi. Kula menika pun Begawan Sudi Wilasa inggih wonten mriki sudung kula inggih pertapan kula ing pertapan Hargopeni. Balatala. Ya. Begawan Sudi Wilasa kowe Inggih estu kepara nyata Arkyana Patih lajeng panjenengan sinten? Ya. Begawan Sudi Wilasa. Yen to arep tepung marang aku, tepungke. Iki pepatih saka negara ing Parangraja. Takon marang aku Patih Mukadirga. Sing ngandika Rekyana Patih Mukadirga Dasar kepara nyata. Inggih. Nuwun sewu Rekyana Patih. Wonten wigatos punapa teka minggah wonten ing pertapanipun ingkang abdipun Sudi Wilasa. Nuwun sewu menawi badhe gayuh ngilmu kula menika namung pandhita gunung kula mboten nggadhahi ngilmu punapa-punapa. Ora kok kuwi sing arep tak jaluk peneban. Ning anane aku prapta ning tanah Jawa saka negaraku ing tanah seberang ya ki negara ing Parangraja. Aku mung arep mboyong kelawan sira Sang Pinandhita Sudi Wilasa. Badhe kaboyong wonten pundi? Bakal tak bene negaraku ya negara Neratu Gustiku ing Parangraja. Ana ing kono sinuwun marabu gagak sinampar. Arsa mbukak wujuding gendhoga nanging emane rapet sartane ora kena dibuka. Kamangka telenging gendhoga kuwi ana putra ing Amarta ing sakmengko bakal winengku garwa dening Ratu Gusti Prabu Gagak Sinampar. Ya kuwi Dewi Waradrawati. Mula kang saka gandeng wujuding gendhoga kuwi asal dununge dangkane saka tanah Jawa. Mula kowe pendhita saka tanah Jawa, tak suwun wektu dina iki gelem tak boyeni negaraku. Penemban Sudi Wilasa, gunjang kanjing langit kelap-kelap katon. Lir genjang ing alis risang mawe gandrung. Astungkara sidam nuwun mangke Rekyana Patih. Begawan Sudi Wilasa wi. Menawi jengandika mbetaken dumateng ingkang ngabdi nuwun sewu kula kinten menawi namung babakan perkawis mbikak wujuding gendhoga kemawon boten sisah kula ingkang sananten Praja Negaring Parangraja. Banjur sapa ingkang kudu tak boyong? Menika wonten siswa kula inggih ingkang namipun Cantrik Kertiseta. Menika kula kinten saged mbukak wujudipun gendhoga Rekyana Patih. Ya wis. Bakune titah utawa kawula saka tanah Jawa ingkang ndonga tak boyone negaraku ing Parangraja. Cantrik Kertiseta ngawanten jawah menyembah. Manuta jeneng sira bakal binaya ana ing praja negara ing Parangraja. Oh inggih Rekyana Patih Mukadirga mangga kula dherekaken Rekyana Patih. Tak dung. Tak trung, tak trung.
nyuwun pangestu penemban. Iya sing ati-ati. Mangga Kyana Mas. Ayo Cantrik ngerti seta. Kaya sajak kaya bakal ana perkara gedhe kang nemahi pertapan ing Hargopeni ya Cantrik Kertiseta Arahayu Niskara ado saka Rubeda Cantrik Begawan Sudiwilasa keduka bakal nampa kanugrahan saka para Jawata Cantrik. Boy! Boy! Buta Pandratata Gatiwisaya Yentriyaksa Sara Maruta Pawana Pana Maragana Ana wujuding mertapan. lulu mengko dhisik ana wujuding yaksa gedhene nganti ngrontoke usuk. Sapa kowe? Ladalah. Pendhita tuwa setengah enom. Pendhita enom setengah tuwa ki kok reka-reka ora ngerti karo aku. Kowe pengen ngerti karo aku ora usah ngerti karo aku. Nanging aku ngerti sapa ta sejatine kowe. Ayo. Aku mau ngarep takon karo kowe penemban. Yaksa jeneng ora arep nyuwun mriksa apa? Jelah. Ora dasare hawane adem kendange ditutuk jelah. Yaksa arep takon apa aja malah celemongan. Aku arep takon. Ratu Ndarawati nang ndi? Ratu Ndarawati kuwi kondange akeh padha nyebutake jejuluke Prabu Kresna. Dasar para nyata. Jelah. Ayo kowe ngerti apa ora? Kowe ngerti ora? Nek ngerti dudohna, nek ora ngerti bloko wae. Blaka Suta Yaksa aku ora mangerteni. Wah, goroh kowe. Jelah. Wah, tak amuk lekane ngate kowe. Wah! Waduh, apa bote? Oh. Waduh angel. Hoi. Jelah. Panus maning jajalan ana buta kok tumindake sak geleme dhewe nganti ajur mumur pertapanku ya Yayi Prabu kula aturi sareh Yayi
buta galak solae lonjak Pandhita tak uyak malah lunga malah ana ratu ireng cemane kowe sapa? Ya jagat pangestu ora wayahku Bathara jagat. Ora pangling dewa amral. Oh, kowe ngerti karo aku. Lho ya ngerti wae. Kowe malah sing durung mangerteni karo aku, apa kira-kira urung suwe lehmu dadi buta? Waduh. Jelah. Sangking kutha sang guru kula yen tan mutusa sang Sri sinuwun Kresna Kaka Prabu Ndarawati Kaka Prabu Kresna jlitheng kakanggu Prabu Ndarawati inggih Abimanyu iya Arjuna iya Prakudara iya yo Yayi Prabu nggih Yayi Kakang Sumarya. Ah nggih. Jebule mapan teng mriki. Pripun? Ponangsal dereng. Apa? Wingi pamit leh kula sampeyan ajeng mertapa, ajeng golek petang dijit. Rumangsa apa wong tapa ki? Nggayuh kanugrahan kok sak geleme dhewe. Ha nggih mumpun. Nyai Prabu, kula wonten paring dawuh Kaka Prabu. Gandeng wekdalipun sampun meh jam 4 Nyai. Kowe meneng kowe aja cerewet. Nuwun sewu. Gandeng paduka Nyai Prabu Darmakusuma sampun pinanggih kan ingkang Raka ing Ndarawati. Inggih. Kula suwun sakmenika Paduka Yayi Prabu Darmakusuma sareng kaliyan Abimanyu menapa dene Yayi Arjuna. Kula aturi kondur wonten para janegari ngamarta lajeng paduka nuwun sewu. Tasih wonten setunggal pakaryan ingkang kedah kula rampungi kalampun Yayi Werkudara menawi ngaten nderekaken tindak paduka Kaka Prabu. Ayo Werkudara derekno. Yo.
Kunjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lir kencanging alis risang mawa gandrung. Patihmu Qadirku wonten timbalan sinuwun. Tak sawang wis entuk Sawijining pawongan Ki Kalungan Sorban. Sapa iki? Pun tepangaken menika Cantrik Kertiseta. Lho, ming cantrik. nggih. Kula sowan rungsanipun Sang Pinandita Begawan Sudiwiloso. Ya. Nanging keparengipun Sang Begawan Sudiwiloso cantrik mriku ingkang kedah ngayahi kewajiban inggih menika mbikak tutuping gendhoga. Ya wis, bakune wong saka tanah Jawa. Ya iki. Cantrik Kertiseta. Nyawanten dawuh sinuwun. Marata Jaki, bukaan tutuping gendhoga. Sabab jeneng ingsun mau Ora keduga iso mbukak wujuding gendhoga iki. Merga selak ora sranta sartane ora kowe ngempet kapangku marang Yayi Waradrawati. Inggih ngestaken dawuh sinuwun. lho kok nganggo untu Mangke yen niku lajeng donga. Nalika semanten Sang Cantrik Kertiseta ingkang arsa ambika ponang gendhoga cinandhak tutuping gendhoga nalika semanten den buka biyak tinar buka wujuding gendhoga. Sanes Dewi Waradrawati ingkang medal saking telenging gendhoga. Anenggih putra ing Jodipati nenggih ratu ing paringgondaning Sang Raden Gatotkaca ketuga medal saking telenging gendhoga nyaut mekutaning Sang Prabu gagak sinampar kagiat kadrogasan. bagus wah wah waduh anak Prabu wah keparat wah piye iki patemu Qadir kaya iki kepiye? Kados pundi kawontenanipun sinuwun? Wah, dudu Yayi Waradrawati ingkang metu saka telenging gendhoga. Nanging malah wujuding satriya mabur. Mekutanku dicandhak nganti ora baleke parah. Wah. Ngajo piye iki?
sinayeng manglung mintonaken drewe kramanira ing Gatotkaca kula wonten timbalan sowan ana saning wakmu Ndarawati mongko nyawatake wujuding Makutha iki kagungane sapa? Nuwun sewu. Mbok menawi paduka sampun boten sisip malih. Menika Makuthanipun Nalendra parang raja. Iki menika pun Prabu Gagak Sinampar. Lho. Makuthaning Sang Prabu Gagak Sinampar. Estu kawula nyata menika Prabu. Oh, banjur kahanane kepiye? Menika kula dipun bujung kaliyan pun Prabu Gagak Sinampar. Mundura pun Kakang sing kuwagang bisa ngatasi perkara iki, Gatotkaca. Woi. Pandita kang kinarya wangsit pindha kombang isep matu sarining tawang ana ratu ireng cemani sapa kowe barat teka iki wujuding Makuthanku wis rusak kaya ngene tiba ning ngarepanmu. Nuwun sewu sinuwun. Menawi paduka Gusti kula Sang Nata ing parang raja dereng mriksa kelawan ingkang abdi nuwun sewu menapa dereng dangu anggen paduka madeg Nalendra pukulun walaedan. Wah. Orang kencang lalu dari yang lapang. Astungara sidam sekaring bawana langgeng. Nata Ndarawati wayah ulun ya Wisnu. Nyata pancen lantip panggrahita kita inggih pukulun. Lah perkencang laru doyong. Pak Bu bolang kali jodhe sama sing gawe nangkap basak dikapiak kari petane lodolo. Pukulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya. Nata Ndarawati ulun tampa. Ya Nata Ndarawati ulun tampa. Guru kakekku ngatur kuwi basaku katura. Ya Werkudara ulun tampa. Narada kakekku basaku katura. Ya Werkudara ulun tampa. Kresna kula wonten dawuh. Sayekti anggon panjenengan ulun madeg Nalendra iki ya mung bakal nodi kelawan sepira tekad uga niating para Pandhawa. Sayekti para Pandhawa ulun maringi pacoban ya kuwi Nalendra ingkang nglamar Dewi Wara Drupadi. Sayekti mung bakal kinarya jalaran tuwin lantaran anggone panjenengan ulun bakal matedhake kanugrahan. Inggih Pukulun. Iya. Marata diaki tampanana. Wujuding Makutha iki sayekti pangejawantaning wahyu panca tunggal Nata Ndarawati.
ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun guru kakekku ngaturke panuwun. Iya. Gandeng wektu ingkang wis mboya nyukupi, wis meh gagat rahina. Marata diaki panjenengan bakal kundur makayangan. Ndherekaken jengkar tindak paduka pukulun. Werkudara rapangling. Indra kakekku ya wah lah konangane. Wah. Astungkara sidam sekaring bawana langgeng. Indra kakekku iya Astungkara sidam. Lho. Sayekti pancen wis titiwahyaning mangsa kala noyah nayuh Baskara wis nekani. Wahyu Panca tunggal manunggalaning angganing para Pandhawa. Yo mati dening aku. Wah! Bayu bapakku Werkudara iya. Satemene kayugung susuhe ngangin. Wis. Mah kayugung susuhe ngangin dumadegane Werkudara karo Indra. Jeneng kita aja kok mlewat. Kok iso lemu teko mau telat ngapa Indra? Gong kowe ora usah metu to, wis kudune jam semene wis rampung. Men nduk sengit karo aku. Ulun kondur makayangan Bratasena nderekake. Anoman Paracandra Seta cecarawon kapimendha Senggana Danu Prawata
Ya Warakudara. Kadanging pun Kakang Yayi Bratasena. Senggono Kakang Wanoman ya. Melu mangayu bagya ya Dimas walah. Pandhawa malah antuk wujuding kanugrahan kanan Wahyu Panca Tunggal ya Wahyu Panca Manunggal. Yo ngaturke panuwun awit anggonmu melu mangayu bagya lan para Pandhawa yen mangkono seblak barat ana Kurawa sing ora narimake Dimas njaluk pamit. Paripurna carita dalu punika Ndara. Iya. Para pendhawa kasil anggenipun nggayuh kanugrahan kang aranipun Wahyu Panca Tunggal. Mugi dados ning kawuningan gandeng manik maya wau kesusu-susu mboten jlentrehke. Wahyu Panca Tunggal menika sayekti wedharing panembahing menungsa wonten ngersaning Gusti wonten ing wekdal gangsal. Utawi gangsal wekdal wonten sedintenipun. Yo. Ha nggih. Pramila sumangga anggenipun badhe ngreka lan ngrenah lan damel srana tentreming praja negari Ngamarta kasumanggaken Ndara. Semar ngaturke panuwun. Ha nggih sami-sami. Wusana panutupe ngatur kula nyuwun mangapunten. Sedaya lepat mugi saged denapunten wonten ing kersanipun para warga ing semimpen. Mugi sak menger kula sak rombongan saking dusun semimpen ketundan mriki sedaya warga ing mriki tansah manggih rahayu wilujeng nering sambikala Ndara. Ya. Adono saka rubeda cinaketna mring karahayon lan kajewanan. Jujur sempulur Sembata kang sinedya rahayu kang kaestu basuke kang kaesti ora sakakean omongan to mir golekane tak kilingke tak adeng tak kilingke tak gedak tak kiling ngusana panutupe ngatur slamet sing nanggap terutami ugi slamet sing ditanggap slamet sing nonton tanggapan slamet sak kabeh-kabeh arahayu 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 atos saka rubeda wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh monggo ladrangipun ladrang Wagyu